Bojo ki sinden tur iso dimanfaatke nggo golek duit. Sing penting wedok cerewet. Ya jak aja nesu. Oh, ora kok. Ya iki arep kenal sapa? Mbak Ayu kalian Mbak Oriza. Ah, ayo, Nduk Ayu, Nduk Orisa. Jare mami. Reng, kowe muni to, Reng? Ora kowe wong loro sepelan ngono to. Heh? Aku mbok tinape kowe sepelan wong loro. Ora yo, kowe iki sing teko telat tok. Oh. Ya ayo omong yo. Iya. Ayo, karo sapa? Sapa iki sidene? Ayu Orisa. Oh. Medeni iki. Wis medeni iki singa-singane sinden. Heeh. Mula di bojo raja singa. Padake sipilis ora. Wis tau. Yo, wah jan nyenengake. Bojone ya dalem mapangan ngono bojone. Bojo ini kaya ngene ngit. Aku kene pokono. Wis kene wis ah. Kene. Ben aku ganti rasa. Apa? Yo ben ganti rasa. Wah, nek aku muring yakin, muring nek aku. Ganti rasa. Yo ora ndek wong ukurane ya padha kok rasane ya padha. Kangen sekolah meneh po. Ra. Ojo. Kowe ki mbok ngelingi Wis to. biyen sekolah sok ditilak-tilik iki mbok sok ngelingi. Petro Biyen kene ketok apa saiki ketok Bang. apa? Petro kene di sekolah ki sing repot kanca-kancane. Lah ngapa? Ditel pandelpune kowe kok njaluki pulsa. Apa? Apa heeh. Aku ki kelingan. aku mendina boros liwat rokok duit ayo. Wis to wong ki dalane urip dhewe ya. Heeh. Ya jan dalanmu kudu ngono kuwi ya. Ya arep Wonten dawuh menika. Nggih, menapa Mas? nembang Nduk Orisa nembang. Nggih. Jan. Nembang napa Mas? Ini nek ora Mbak Oriza luse kaya ngono. Aku kira kowe ya halus wis to. Kono ora Mas Wisnu kono. Ngetutke. Ikhlas. Ora. Ayo ngersake arep Upama gelem ora aku sing ora mentolo. Lah piye to Mas? Lah biyen cilik anak ngerti soalé kok. Umur 5 tahun kuwi seneng koyan. Dadi iki upama aku gelem ki ora mentolo, gelem kono aku mesti mo. Edan. Terima tuku aku. Oh. Cetok terus beres ora tanggung jawab ngono lho. Ora ngrepoti, ora mikirke buta wis. Bayar rampung. Nggih, menika badhe nembang anu, Apa? tengu langgam renang. Oh, ranggam renang. Nggih. Bawani ya sah. Ayo Mas. Kowe wae to. Ya gentenan. Hah, Ganti ora. rasa jare. Ganti rasa. Rasa swara. Heeh. Ganti sing cilik. Ngrisen. Ya ya. Ayo Risa ayo. Sapa sih, Mbak Orisa? Orisa. Nggih. Diaturke arep para lenggah. Neno nano. Kudu. Aja sok kepo to kowe. Aku biasanya dolanane kaya ngono, jeneng wong tuwa kok ya. Apa tua? Nggih. Wis sak umuran. Ning nong nong. Yuk. Ning nung meneh. Memanisi. Sik to. Merak ati. Ora kudu berarti. Ora kulino ngejak, ora kulino. Orisa, Dalah. sayangku, Nggih, dalah. Dia apik-apik Mas ya. Bagong. dia apik-apik ben dijak dalan-dalan. Oh, ngaten. Iki sing dawuh kene dalan jos kabeh lho. Jos. Nggih. Jos. Ane aku nang kene iki pawitane apa? Sabet ora, Heeh. sastra ora, sanggit ora, Heeh. gending blas ora. Pawitane saru nang kene. Kowe padha aku, Gong. Paitaku ming jejaluk. Iki mau wis wis oleh. wae. Anak Mas niki Mas Gareng. Non, pripun? Paitane apa? Oh, nek kula niku jelas. Ijazah. Ijazah Kita apa?